dengan watake satriya. Yang nganti tetel jiwa kasatriyan karana mingkuh ing pepiwuh lumuh ing kesaguhan mentah kaya ngapa wae ing jagat. Ucap kesaguhan siap diusir senang jagat sasini. Mula tetembungan lati lan pakati saiti kudu nyawiji. Yen wani aja wedi, yen wedi aja wani-wani. Yai Siadi uga kudu eling yen Siadi iki putraning Paman Resi Subali. Paman Subali wono gembong-gembonge bangsa Wanara kang pinunjul sak pepadane. Lan maneh Sinuwun Prabu Rama Wijaya ora bakal luput anggone mbobot kasucinan. Mula Siadi kang pinilih lan pinercaya minangka dadi putra. Pun kakang uga percaya marang Siadi yen Siadi bisa ngrampungake pakaryan iki kanthi becik. Mula tak jaluk aja cilik atimu Nyai. Muga-muga piwelenipun kakang iki nadang tomong seklimat bisa dadi pancatan lakuku minangka dadi dutane Sinuwun Prabu Rama Wijaya. Ana pandhita makarya wangsit pindha kumpang ngajaping tawang susuk angin ngendi gone. Dewan kalih Wakasan wangit dodi isine uro yang pikirin kumpul tapake kumpul layang paksi Paksi peruluhe ngumpuli langit kusuman jahit awan. Kakang Anoman, aku ngaturke gumeng panuwun. Awit saka dawuhmu kang bisa gawe bombonge ati satokan lekwanenku. Dina samengko aku nyuwun pamit lan aku nyuwun pamujimu. Muga-muga nggonku nindakake pakaryan iki ora ana alangan sawiji-wiji. Iya, Yai. Ndak sunake marang panguasane Gusti Kang Maha Kawasa. Lakunira Yai kalis ing sabikala suwung ing luput.